Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-qail fi hadisihil karim khairukum man ta'allamal qur'ana wa 'allamahu. Al-hadis amma ba'd. Hadratal muhtaramin para kiai, Sayyidul Ma'had Kiai Haji Fahmi, Ma'asyiras suyuh, para sesepuh, jajaran muspika, Raisul Qarya, kepala desa, sagunging para wali-wali santri sedaya ingkang kita hormati. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dalu menika kita dherekaken khatmil Quran. Mugi-mugi lari-lari anggenipun naos ilmune dibarengi manfaat, dibarengi barokah. Napa soale kekuatan ilmu niki sing arek manggon tenggen sifat robbaniyah. Istilah sing arek iso nguwasani watak-watak ati sing Allah. Napa soalipun anti menungso niki nek cara Imam Ghazali susunan saking sekawan arba syawaib. Siji disusun saka sifat sabuyah, satu galak. Nggih niku macan, ula, segawon niku ana tenggen watak sambyang kula. Dadi dhewe iki aja ana kirike barang. Watake napa? Siji ghadab wal adawah. Sabuyah kuwi muring tur bermusuhan. Sing nomor loro disusun saking bahimiyah. Muga-muga niki paham men ngerti kahanan sing ngeten niki sebabe napa. Allahumma sabuyah niku satu galak, nek bahimiyah niku raja kaya, kebo, sapi, khinjil sing anane ming ngedirke nafsune. Kewan kuwi anane ming godhog adawah karo nafsu. Mula pitik nika nek metu kandhang anane ming nafsu. Weruh wedokan mbuh kuwi makne dhewe, adine dhewe, mbuh kuwi bojone sarna, pokok dire babon doyak-oyak karo nyirik-nyirik nika leres. Karo bengak-bengok aku cinta padamu. Babon ketoke mlayu ning tekan gone mapan. Jebul kae le mlayu ming action.
Le bengak-bengok jebul muni ya di sana itu di ngisor wit gedang. Pun tulung niki dangen-angen wakeh temen to wis usah tambah yo ke warung rumangsaku lho. Lah sing nomor 3 niki sing medeni susunan menungso saka sifat syaitonia. Dewe niki duwe sifat setan. Apa to gaweane setan? Gawe Imam Ghazali la yazalu yuhayyiju syahwat wal ghadab. Indine setan mengubahke syahwat kesenengan karo kemuringan. Mula kabeh gegeran ting donya ya ming perpaduan saka syahwat kesenengan kali bermusuhan. Saking senenge karo jabatan hubul jah karo kanca dhewe do kerah enten apa mboten kata saking senenge karo duit syahwate hubul mal setan ngobahke sifat ghadab akhire kakang ngadi gara-gara warisan iso tukaran leres. Mula muga-muga men ora do tukaran sing do rawuh niki aja ngantek do telat duwite. Ranti duit kuwi wonge ingah guyune wae wagu. Serian, krosonan, tur mengko jengkelan. Leres. Saniki niki gak akeh wong sambat ekonomi. Nika wingi geger sedaya nika mulai demo Pati, Jakarta, Surabaya, Jogja kae urusan ekonomi. Kula niki nek do mlunga-lunga weruh tulisan bak truk ngantek sok mesake kali supire sakniki. Pengenane enten sing tulisane ngeten iki. Ora bali kangen, bali seneni. Apa soale tiang putri kuwi kelemahane loro. Mesti cocok wong ki kitab. Siji kelemahane wong wadon ya kuwi hubbul mal. Motodu cocok. Loro kelemahane wong wadon ya kuwi hubbut tazayyun. Senengane macak. Karepe gelange kroncong. Ya ming lerek pamer rono. Kula sampeyan diteni, Pak. Ibu-ibu ki kontes tuku gelang anyar. Kuwi engko sirah ora gatel terus kukur. Kudung wis apik, iku nek gelange anyar dibenak-benek kudunge abang. Pun muga-muga ora sugih aja do telat duwite, mangke tak udohi carane. Do lakoni. Allahumma saking senenge karo wong wadon ngantek terjadi pembunuhan. Enten niku sing ngobahke setan. Yuhayyiju syahwat wal ghadab. Mula pembunuhan pertama kali ting donya niki urusan syahwat wanita sehingga akhirnya wonten pembunuhan. Pembunuhan pertama kali nggih niku Qabil mateni Habil. Leres apa to sebabe Nabi Adam niki gadah putra
ana sing ngendika 120, ning sing masyhur putrane 40. Setiap ibu Hawa nglahirake kembar-kembar, lanang siji, wadon siji. Mbarpe jenenge Qabil, kembarane wadon jenenge Iklimah, adine Qabil pas jenenge Habil, kembarane wadon jenenge Labudah. Ragilipun tak jujuk mawon wong wis bengi nggih. Padune ora apal. Lak teorimu balik lak ngene iki. Sampun dalu kula jujuk jane ora apal. Niki trik mubalik termasuk. Ragile sing lanang Abdul Mughis, sing wedok Amatul Mughis. Lah peraturan saka Allah li kawin kon silang. Qabil kon ngepek kembarane Habil sing jenenge Labudah, sing Habil kon ngepek kembarane Qabil jenenge Iklimah. Qabil mboten purun, Pak, mergo Iklimah sing ayu. Akhirnya mergo saking senenge karo kembarane dhewe mergo sing cantik, setan ngobati ghadabe, akhirnya Qabil tegel mateni adine. Pun niki kabeh gegeran ting donya nggih saka niki, saka syahwat kalih ghadab adawa. Cuman alhamdulillah kula sampeyan dikei susunan sing nomor sekawan. Disebut Robbaniyah wau. Manggone ting pundi akal. Akal kuwi istilah sing iso nguasani nafsu, sing iso nguasani ghadab, sing iso nguasani setan ya kuwi ming akal. Cuman akal niki le perang kalih telu niki ora bakal menang nek ora duwe senjata telu. Napa senjatane? Siji ngelmu, loro hikmah, telu tafakur. Tak terangke saka siji, muga-muga kula sampeyan dadi wong sing menang akale. Allahumma. Wong niki nek ngantek kok menang nafsune, Pak, niku eleke ngungkuli kewan asline. Wong kok menang akale, apike ngungkuli malaikat. Napa soale? Malaikat ming duwe akal, ra duwe nafsu. Mula malaikat iki ora pengin mangan, ra pengin ngombe, sehingga cara biyen nek jagongan kok ora wedangan jenenge moloe kata. Mlaku tak ngombe ndak darani malaikat. Manungsa kang menang akale apike ngungkuli malaikat. Allahumma. Ning semono uga manungsa kok menang nafsune kalah akale, eleke arep ngungkuli kewan asline. Mergo kewan pancen anane ming duwe nafsu ning ora duwe akal. Kewan sing paling nakal cara Temanggung nggen kula jenenge bajing. Mergo gaweane nyolong klapa. Mriki nggih ngoten. Bajing niku nyolong klapa ijeh tepa selira. Nek urung entek siji ora gelem nembat liyane. Sesuk mara rono meneh dientekke dhisik. Ijeh lumayan sing duwe klapa diturai ora ketung bathoke karo tepese. Ning ana menungsa kok ngantek klindhih kalah akale. Sing menang ming nafsune, iki cara Jawa warep macak bajing njuk dijenengi ora ming klapa siji.
Kelompok pirang-pirang ton, pirang-pirang tronton mesti dintekke sak bathoke sak tepese, nek perlu arep dilek sak tron. Muga-muga kula sampeyan dadi wong sing menang akale. Allahumma. Akal niki cara Imam Ghazali ora bakal menang lawan telu: setan, ghadab, syahwat, nek ora duwe senjata telu. Siji ngelmu. Muga-muga le ngaji do tutup men menang akale. Allahumma. Sampai Kanjeng Nabi dawuh mayyuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Mula wong kang arek dikersake karo Allah dadi wong apik dilalah dhek ngajine faham. Yufaqihu ayil fahmu. Ora kudu ngalim banget, sing penting le ngaji faham. Muga-muga niki le ngaji do faham. Ana sing kandha, Pak. Nika tiang bodho ning kok sok bener, nika mboten bener. Wong bodho ki jenenge kebener. Nek wong pinter niku bener. Mula nyuwun sewu, wong bodho ki engko nek ditotal benere karo salahe tetep akeh salahe. Ning nek wong pinter benere karo salahe tetep akeh mergo wong ki mesti ana benere ya mesti ana salahe. Ilmu sing ndadekake wong bener disebut ilmu barokah. Syaratnya telu. Siji, ilmu sing barokah ketiban nur saka gurune. Muga-muga niki santri-santri doleh ridane kiyaine. Allahumma. Santrine Kanjeng Nabi niku ling ngaji mboten kasbiyun, Pak. Ora nggo pulpen, ora ana bor, ora ana kapur. Jenenge ashabus sufah. Ning imane ngungkul-ngungkuli wong sak donya. Apa sebabe ketiban nuripun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga niki kiyaine Fahmi iso nibake nur nanggon para santri. Loro syarat kebarokaning ilmu, wali santri kakung kudu wani tolabul halal. Kudu digoleke nganggo sumber-sumber sangu sing halal. Wau ceritane Qabil kok ngantek tegel mateni Habil niku teng tafsir Khazin diungkap niki gara-gara Qabil anak surga disusoni woh kuldi sing diharamke karo Gusti Allah. Bu, panganan haram niki teng akal dadi rusak. Mula gandeng kula wis matur men do iso golek sing halal, aja telat duwite, sampeyan kula udahi enten ijazah sing gampil. Ijazah niki saking Simbah Kyai Dalhar Watu Congol nalika pas indah huruf bisamsi pembanjan waktu mandi kuwi awalul lail kalih awalun nahar. Siji awalun nahar top-topin donga kawitan rina tembek pundi baina tulu is-subhi illa tulu is-syamsi, pas mlebune subuh tekak pentere ser ngenge. Antos guru kula riyen dawuh ora ketung qobliyah subuh aja ditinggal. Cuman sing diwaca bi alam wa alam. Rakaat pertama alam nasroh, rakaat pindho alam taro. Niki hadis, Pak. Wong kang wis ajeg qobliyah subuh 2 rakaat
bi alam wa alam dijamin karo hadis uripe kabeh nyenengke. Mergo akeh wong kuwi seneng sesisih ning jepot liyane. Pengen sugih basa wis akeh duwite malah jedul penyakite. Enten kata niku sing do lara-lara kan biasane ku nek wis akeh duwite. Ana kalane akeh duwite ning malah ndadekke masalah. Kula niki nate ngaji ning bener to Mas Fahmi. Kan diceritani karo Pak Ibin. Ting bener niku Purworejo enten desa sing masyarakate do kaya mendadak. Mergo wektu niku enten sengketa waduk kemutan. Sehingga do oleh ijol duit melebihi harga tol. Lah ceritane ting wadas niku enten imam musola tanahe ming sithik oleh ijol duit 6 miliar 200 juta. Kathah napa kathah? Tapi keluargane susah. Napa sebabe imam musola niki bar nampa duit 6 miliar 200 juta terus nek ngimami maghrib 4 rakaat. Bu, purun oleh duit 6 miliar digawa ning rumah sakit jiwa purun sampeyan. Cekel ini qobliyah 2 rakaat bi alam wa alam uripe lak kabeh nyenengke. Allahumma nomor loro awalul lail kawitan wengi setaripun indah huruf bisyamsi pas ke surup srengenge saking ampuhe surup srengenge Mbah Jaidal Har wonten kitabipun dawuh nek ana wong angger surup srengenge kok gelem maca surat iki ping 7 orane telat duwite. Ajeng do ngertos mboten surate. Biasane nek tekak duit gek do melek sampeyan. Surate sampeyan wis apal kabeh. Niki gunane ngaji. Ya kuwi mung maca Qul a'udzu birabbil falaq. Pun apal sedaya? Wacanen ping 7 pas surup srengenge. Insyaallah sampeyan dijamin ora sugih ning ora telat duwite. Amin ya robbal. Wis syarat sing nomor 3 kebarokane ilmu wali-wali santri putri kudu ana wazifae. Ana aurat ajeg sing dicucukke tenggen keturunane. Napa soale? Dawuh Kanjeng Nabi jelas, dakwatul walidah asra'u ijabah. Ora ana sing paling cepet mandine donga kecuali dongane ibune terhadap putrane. Bu, sampeyan ki paling cepet nek ndongake putrane. Sampai cara Jawa wong tua wadon kuwi idu geni. Aja meneh kok ndongani. Nek nyuwara karo putra netesi. Mula ibu-ibu wali santri tak peseni aja sok ngendika Allah kalih putra, nggih Bu. Apa meneh kok nyepatani, dihindari. Wong wadon karo anak kok sithik-sithik ilang-ilangan dok siji. Apa sampeyan ki ben ngendok apa iki? Pengen kula niku enten, Pak. Wong tua wadon nek anake bali bal-balan kesoren dulekke setan. Bocah kelayaban kaya setan. Suwe-suwe bocah ora betah terus jawab, "Anek aku setan simbok wewe," ngono jare dhek. Berarti bapak gendruwo. Malah dadi keluarga demit to niku juran. Pun
niki intine mboten enten teng donya niki wong hebat kok ibune mboten tirakat, mboten enten. Sampeyan teliti, Kanjeng Nabi termasuk tirakate ibune. Syabdul Qadir Jilani dadi ratune para wali sing tirakat ibune. Imam Syafi'i sampai cerdasnya Masya Allah ngapal ke Al-Muwatta rangkuman hadis 1000 lebih dapal ke patang wengi mergo awit zaman lare bayi abang ditinggal ramane Syekh Idris ibune Kuat Riyadhoi muncul ulama besar dunia Imam Syafi'i. Syarat telu niki muga-muga ilmune do diparingi barokah. Allahumma pancen pesantren niki lak tugase berat, Pak. Tugas pesantren niku gawe cah pinter tur bener, pinter tur bejo, pinter lan iso duwe tata krama. Niki sing angel. Nek men golek wong pinter niku sakniki kathah, ning urung mesti bener, leres. Nek wong pinter kok mesti bener, sing kecekel KPK bodho kabeh. Kae pinter kabeh, rata-rata sarjana, malah besok diteliti aksaruhum sebagian besar sing do korupsi justru sarjana hukum. Aneh tapi nyata. Sarjana hukum kondo dadi penegak hukum malah ono sing dadi maklar hukum. Sing ngeri sakniki niku sarjana hukum ning do dadi hukuman. Loro pesantren tugase gawe cah pinter tur bejo. Bu, pinter niku kalah karo bejo. Leres. Anak wong pinter kok mesti bejo ya sarjana ekonomi sugih kabeh. Nyatane pripun? Ana sarjana ekonomi ning malah becak, enten. Sing ora lulus MI malah sugih, enten. Pinter kuwi kalah karo sing marake bejo apa donga. Hadise jelas la yaruddul qadra illa du'a. Nono sing kena gawe geser kahanan Allah kejaba ming donga. Usaha ming ikhtiar. Ikhtiar iso berhasil, iso gagal. Ning sampeyan kok wis ketampa dongane dilalah mulak gampang ikhtiare, cara Jawa krikil godhong dadi rewan. Mula sakniki kathah musibah ngeten iki. Niki mangsane kula sampeyan do ndonga sing tenanan. Bu, kejadian Sumatera Utara sampai Barat dumugi Aceh niku sampai kaya-kaya mboten logika, ra masuk akal. Tapi Allah nek wis ngersake mergo gawe ngilingke kekeliruan, dhaharul fasad fil barri wal bahri tetep bima kasabat aidinas. Niku kabeh musibah mergo pola tingkahe tangan menungso. Mergo polahe termasuk nebangi kayu sak geleme. Pertambangan cuman Allah dawuh liyudhiqahum ba'dalladzi amilu iki rek do dielingke kon ngicipi saka hasil kekeliruane, tapi kersane Allah la'allahum yarji'un. Supaya kabeh do bali bener meneh. Mula nek pengin do slamet gangge tiyang awam sing penting dakai selawate kali istighfare. Bu, selawat niku ngedunke syafaat donyane Kanjeng Nabi. Panggonan kok ana Kanjeng Nabi, panggonan kok ketiban syafaate Kanjeng Nabi, ora bakal ana musibah. Wong kuwi Quran.
wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Allah ora bakal ngedunke musibah. Wa makana lan ora ana sapa Allahu Gusti Allah ora ana iku liyu adziba. Kene cara santri jenenge lam juhud. Mula maca nek ora kok yen to ujug. Allah ora bakal ujug-ujug negake musibah nek nanggono kok ana Kanjeng Nabi termasuk ketiban syafaate Kanjeng Nabi. Mula nyun sewu Pak, kiai sak tanah Jawa niku sing disebut Romo Agung ming Mbah Kyai Sirat Payaman. Niku sejarahnya mergo berhasil ndongani Gunung Merapi zaman semono arek jeblok dadi rasida. Sejarahipun zaman londo nggak ada alat. Ceritane Gunung Merapi niku arek jeblok geden-gedenan. Akhirnya londo saking bingungnya ngantek kongkonan wong Jawa kon golek kiai sing dongane mandi. Jebul londo kene wis kepepet ya golek dongane kiai. Akhirnya wong Jawa terus do menganjurkan konsoan Mbah Kyai Sirat Payaman. Sinareng sowan Kyai Sirat, Mbah Sirat dawuh ojo kuwatir. Iki do tadarus Sahih Bukhari. Dikhatamke diwaca ora kudu dimaknani, insyaallah engko ketiban syafaat donyane Kanjeng Nabi, gununge ora bakal sida jeblok estu. Dianake tadarus dresan Sahih Bukhari, rampung khatam, alate dipasang, wis redam ora sida jeblok. Londo saking gumune ngantek melu nyiarke rono rene bahwa itu ulama besar cara Jawa Kiai Gedhe Wirama Agung. Mbah Sirat sak tanah Jawa disebut Kiai Rama Agung lubar ndongani Gunung Merapi. Nek Mbah Marijan terus dadi Rosa. Samange jane ora jek guyon kok do ndluyup nyebeli. Lah solawat sing ampuh gawe tolak balak niku jane loro. Siji selawat tunjina, loro wal habib. Nek pengen mandi ana lafal penting sing kudu tafahum, difaham-faham maknane, men iso hudurul qalbi, men iso mlebu ning jero ati. Napa soale? Kanjeng Nabi dawuh la yustajabu doa'uhu biqalbin ghafilin. Ora disembadani dongane wong sing atine ra iso konsentrasi. Lah tinggen selawat tunjina sing penting sing kudu dangen-angen leboke ati, sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat. Tunji ya Allah jenengan slametaken dhateng kula min jami'il ahwal saking sedaya pekewuh wal afat lan panca baya. Cara kiai kula nek wis akeh musibah le maca bar salat ping 17 insyaallah sampeyan selamat. Allahumma. Nek ora tunjina ya kuwi huwal habib, ana sing rada ringan. Ming ana lafal maknane sing kudu leboke nang jero ati. Turja syafa'atuhu likulli. Ngertos mboten maknane? Nah iki sing malah kira mandi. Wong nyuwara ora ngerti karepe iki jenenge dlembing. Donga seprono-sprene ora tau mandi mergo ijeh rombongan delem. Turja syafaatuhu sing diarep-arep pitulungane Kanjeng Nabi likuli haul termasuk pekewuh musibah. Niki nek cara kiai kuno sedina sewengi ping 41. Sampeyan pilih sing endi?
Slamet niki ngungkuli jaduk, Pak. Wong niku nek ming jaduk iki ana pengapesane. Wis kono jaduka maringko kringko. Ora kondang kawonang-wonang ora tedas tapak paluning pandhe sisaning krinto. Ditembak jarine lakak-lakak dibedil ming mecicil ngidak tegesan jundil. Isine jaduk ning ora slamet. Beda karo wong slamet mbok kulite ora wulet ning ana tegesan mangah-mangah. Nek wong slamet ora kepidak ning diparingi weruh karo Gusti Allah. Gandeng ijeh dawa, cukup meneh lak lumayan. Mula nek wong jaduk ijeh midak tegesan, nek wong slamet malah kerep oleh tegesan. Pun muga-muga dadi paringi slamet kabeh. Allahumma. Lah sing terakhir tugas pesantren itu sing berat gawe cah pinter ning iso duwe tata krama. Tabiah niki musyrikah, Pak. Watak menungso kuwi dicolong karo kancane. Sampeyan kira wong apik kaya ngapa nek kekancan terus karo wong ala mboten krasa. Mangke kecolong, ngerti-ngerti teko melu ala. Pitados mboten sampeyan. Lah, pesantren niki sebuah lingkungan sing steril, kancane apik-apik, ijeh jejer kiai, sing kiai iki duwe kekuatan jenenge haibah. Jenenge napa? Haibah kuwi nek cara Imam Ghazali khaufun rasa wedi ning mansya'uha masdaruha timbule saka takdim wal ijlal. Wedi ora mergo digaji, wedi ora mergo diancam, wedi karena mengagungkan. Iku ming wedine santri kalih ki. Mula kula sok niteni, Pak. Santri niku nek gek teka ana siji loro sing blas ra duwe tata krama. Nate enten santri saking Jakarta dugi nggen kula. Kalih kula mungel Kula takoni, sampean ing pundi, Mas? Maaf, saya nggak bisa bahasa Jawa, Om. Aku ngantek kondo karo nyaine, Bu, siap-siap, iki ana santri ngundang awakmu tante. Dugi nggen kula niku kaosan oblong, kathoke levis, nggo dengkul sembreti, sing isor cuwilik melitit nika. Kayane nek nyopot nganggo lenga klentik kan. Seminggu pedhok kula ndikluk, seminggu malih dodok. Wong tuane takon, ini kekuatan apa Kiai? Bitori kisuhbah. Pesantren iki sing ngajari tata krama. Mula framing Frans 7 niku jelas mboten ngerti bahwa santri kok dikei narasi-narasi wong gara-gara salaman kali Mbah Kyai Anwar. Mbah Kyai Anwar niku lak lenggah teng kursi, leres. Yo santri otomatis tulis salaman karo dodok. Cara saniki Mbah Kyai lenggah teng kursi, sampeyan kok teko salaman karo ngadeg jegeget, sopan mboten sampeyan. Bunyai sing ngedum gelas susu niku lenggah teng karpet ngisor lho, Pak. Ya otomatis santri putri do mlaku dodok. Ora mungkin wong Mbah Kyai lenggah, Mbah Nyai lenggah ning ngisor, santri kok nampani gelas karo ngadeg. Nggih napa mboten? Lho Mbah Kyai Anwar numpak mobil Alphard diarani kiai golek amplop saka santri. Mbah Kyai Anwar niki kula dereng dangu nembe sowan mriku, Pak. Anak kula sing lagi lak teng mriku. Daleme niku sederhana. Ewadene pados mobil sing sekeca, panjenenganipun ku santrine wae pira? 40.000. Pondok pesantren terbesar di Indo. Mula otomatis ya kudu mulang santri, panjenenganipun ugi ngastor Rois Suriah PW Jawa Timur, sekali-kali ya kudu tindak Surabaya, mongko wis sepuh.
Wis sak pantese nek golek mobil sing marake ra kesel. Nggih napa nggih? Wong kula sing kiai cilik mawon ya mulang santri ya ngaji rono rene kok kon nggo mobil enggrek-enggrek bobrok ora awake. Ngono kok di framing. Nyuwun sewu Pak Kiai-kiai NU niku nek ana santri pamit Mbah badhe mantuk ana apa le Bapak kula pun mboten saged nyangoni. Hampir rata-rata pripun Mbah Kiai? Aja bali. Ndak pedhot ngilmumu. Kowe melu aku nek aku mangan kowe mangan. Santri wis dikei ilmu sing larangi masyaallah. Ijeh dikei maem karo Mbah Kiai. Yuk ngono kok rek ora melu asah-asah piring, ora melu nyerbeti kursi, tekak mboten atine santri. Ngono kok di framing lemuni pesantren melakukan perbudakan feodal. Nika jan pancen ora ngerti ning jane cara kula ya ngerti, mergo rumah produksi sing ting Trans 7 cara kula memang dimanfaatkan oleh aliran-aliran sing selama ini mboten seneng kalian pondok pesantren. Mula mugi-mugi kula sampeyan tetep mboten kendul iki mondoke putrane men do duwe sopan. Bu, pinter kira mesti di akhlak. Al-adab fauqal ilmi. Akhlak adab niku regane luwih larang saka ilmu. Wong pinter kaya ngapa kok ora duwe akhlak, ora duwe adab, kadzubab kaya laler. Sing gawe contoh kok laler, kewan sak donya ki paling ora sopan niku laler, Pak. Laler kuwi irung presiden ditongkrongi ndarani. Pun niki tugas pesantren. Muga-muga do duwe ngelmu. Allahumma kok kaya wis do ndluyup niki. Tekan jam pinten, Bu? Saya tak tambahi kok tak darani suwe tahlile karo ngajine ngono. Siji ngelmu, loro hikmah. Hikmah kuwi sak dhuwure ngelmu. Niki tok senjatane akal kula sampeyan. Ngelmu ke mengudohi kae bener kae keliru. Nek hikmah sak dhuwure. Hikmah kuwi ngerteni nek ngene iki engko dadine kaya ngono. Ora ketung saka sithik tajribah awak, tajribah wong liya iki sampeyan angen-angen. Gampil kok, Pak. Sampeyan nek ngerti dahar sambel kok lara wetenge, njuk sesuk wis ora dahar sambel, iki jenenge sampeyan termasuk wis oleh hikmah. Pun terakhir sing niki sing pancen rada rek tak terangke kathah. Niki nek arek menang karo nafsu, menang karo ghadab, sehingga loro-lorone mboten istiqsaq, ora ngejeki maksiat, ning malah istiqbat. Engko nafsune karo syahwate malah ngawula seneng dijeingi. Siji kudu sering angen-angen nikmat. Loro nikmah, telu afa'alillah, papat asma'illah. Tulung niki dipahami tenan. Nek gagal paham niki sampeyan perjalanane ati iso gagal. Monggo sing gawe mlaku ke atine. Al-qalbu as-sa'i ilallah. Dewe nang donya ki sing do mlaku atine. Siji nikmat. Sampeyan kudu kerep ngiling-iling nikmat loro. Siji nikmatul ijad, loro nikmatul imdad. Nikmat wujud dangen-angen. Jajal sampeyan niki nek dadekke wedhus kira-kira pun disembelih napa dereng, Pak? Pun iki tak delok wis do poel kabeh. Wis payu besar kapan kae. Loro nikmatul imdad, nikmat pengelolaane Gusti
Allah kuwi ngopeni sampeyan ngantek nganggo saraf pembuluh darah. Cara nang Ihya disebut jundullah. Kuwi nek diitung jarine 35 juta. Saraf sing teng krawet teng awak niki sekitar 35 juta. Kuwi kabeh nganut karo perintahe Gusti. Mula tiyang nek ajeng pejah mesti berkaitan kali saraf riyin. Titene wong arek mati niku lak sekawan. Siji, pikirane sok wis akeh laline. Saraf pembuluh darah otak wis ora normal. Pondo lali napa dereng soan? Loro, titenane wong nek wis arek mati nek mangan ilate mulai rada sepo. Saraf sing mlebu ilat wis kendho. Mula wong lara wae pait ilate. Pondo mulai sepo napa dereng? Kon aku tak jajal sik yu. Alhamdulillah ijeh nurmil kon aku. Telu, titenane wong nek wis arek mati ya kuwi ngantukan. Kok sik tak terangke. Saraf pembuluh darah sing masuk mata kendho, senter kok kendho kabele mesti bleret lampune. Leres. Sampai Kanjeng Nabi dawuh an-naumu akhul mauti. Ngantuk kuwi sedulure mati. Pitik cara Temanggung nek erek mati jenenge pileren. Mriki nggih ngoten. Sampeyan delok pitik pileren kuwi mesti merem-merem angel meleke. Mula nek enten piantun pundi mriki pamotan, kangotan, tiang kanggotan diceritani ngelmu kaya ngene kok saya merem-merem angel meleke. Mestine wis arep lungonya wis ana burung sing merem-merem. Tak hitung ana loro wedok kabeh. Terakhir lho iki ngelmu niki. Nomor papat titenane wong nek wis arek mati kuwi nek njagong sengenane lendean. Kula ketua mboten gelem lendean. Hati-hati Ibu Camat. Lendean bae Ibu Camat. Apa soale saraf pembuluh darah 35 juta sekitar niku pompane saka jantung, Pak. Tapi jebul sikringe teng lambung. Operasi yang bahaya termasuk operasi lambung. Nek ora kebeneran iso lumpuh awake. Mula secara teori wong kang kesuwen lendean iki engko panas sikringe. Ora suwe njuk iso ucul nyawane mergo akeh penyakit. Tak jelek sing saka Koramil wis mulai maju. Padahal mau lendean Pak tentara iki. Siji dong eling-eling nikmat. Perlune apa? Men iso syukur ning ngersane Gusti. Loro nikmah. Memala musibah niku dangen-angen. Sampeyan ki anggere ngangen-angen musibah, ngibadah kerek males kula dadi gembreka. Nyuwun sewu, kula nate ngaji ning daerah Bantul, lubar ana lindu gedhen biyen, kemutan. Kula ning daerah Plenet mriki. Pak Lurah niku sanjang kali kula. Pak Kiai terus pundi Pak Lurah. Nyuwun sewu mangke ngaji diterangke men do purun jamaah malih. Lho kok malih to Pak Lurah? Nggih Pak Kiai, mriki niku biyen lubar ana lindu gedhen, mesjide kebuak sedaya. Ning namung kalih taun. Kula lek kandha pripun? Angel Pak Lurah. Iki aku rek ngaji 5 jam.
kayane urung kebak meneh masjid. Ning iki golek kebak meneh masjid, nek wis ana lindu meneh. Bu, sampeyan li jamaah rek ngenteni lindu. Ojo sampeyan lindu ke wis entek. La taqumus sa'ah hatta taksuraz zalazil. Kiamat ora tiba dewe Kanjeng Nabi nek urung ana lindu sing saya ndodol. Nek sakniki segara mingkek nyuntak ngoten nika, mangke niku glebak banyune, Pak. Idzal biharu fujirat ari kalane segara arep nyeluntak banyune. Ngerampungke daratan. A'udzubillahi min dan ngene iki dangen-angen kok nek do males men semangat. Allahumma yo niki tok senjatane akal. Telu muga-muga apal niki sing tak terangke nggih men oleh ngelmu tenan. Telu afa'alillah do ngangen-angen apa wae sing didamel Gusti, mulai takbir pengaturannya Allah sampai makhluk-makhluk kabeh niku wonten hikmahe, Pak. Sampeyan meruh lemut ki aja sengit, kae duwe hikmah tinggi, aja diseneni kae ana hikmahe. Bu, sampeyan ndak ngertos lemut lanang karo lemut wedok. Ayo dangen-dangen saiki. Wong raine wae ora ketok leres. Njuk mripate ning pojok endi, ning anehe mripat lemut sing ra ketara iso weruh pori. Sementara ngen kula sampeyan sing mentolo ngeten iki ora iso weruh pori. Biyen niku tinggi ngembrah leres. Bantal kasur patok iki omah tinggi ben. Saniki tinggi telas. Terus tak angen-angen biyen kuwi akeh tinggi ning ra ono penyakit darah tinggi. Mboso tinggi entek tak angen-angen let 2 tahun jedul penyakit darah. Iki mergo darahe ora weke tinggi. Paham? Bon terakhir asma'illah wa ausofillah. Do ngangen-angen asma sifate Allah. Urip ning donya ki mesti ketaman asma lan sifate Gusti. Nika Bu, ora ming Asmaul Husna 99. Intine ming makna loro, Jamal karo Jalal. Nah, sampean gek akeh duwite, sampean gek dadi wong mulya, gek kena asar sifat Jamal, sifat baguse Gusti. Mangkene sampean dongkek lora-loro entek duwite rasane ina, sampean gek ketiban asar sifat Jalal. Mula al-mu'izzu jejer karo sifat al-mudilu. Leres. Ya ngono kuwi urip. Nek ora seneng ya susah. Leres. Mula muga-muga nek dong seneng ya ora usah kemlinti, nek dong susah ora usah ndadekke rasa sing rumangsa ina. Bu, ngeten iki kadang pergantiane mboten dangu, Pak. Kula nanti ngrasake. Kula niki ngaji teng Solo 3 teng rika disubya-subya. Mergo mriku niku thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah sedaya jaluripun nek durut dugi Mbah kula Merjan Mbah Zarkasi. Jadi kula dugi mriku niku kula disubya-subya le mergo kula putune Mbah Zarkasi. Lah kula wektu niku disubya-subya niku kemlinti. Mloto. Keleke metu wudune mekangkang ngene iki. Lah kok bali ngaji kula langsung dilingke karo Allah. Dilalah mobil kula niku lewat Kopeng ting daerah Grabak ngrempet Honda.
Menyang nunggak kuda niku wong wadon, Pak. Sopir wis apal, neng jalan kok bareng ibu-ibu nunggang kuda. Paling angel iramane. Ngriting nemen menggo posisi neng tengah ya ora banter nih malah alon. Begitu sepeda mak gledak tak delok ora apa-apa, kula tetep medun. Sopir arek medun tak stop. Aku sing medun ku ndak kesuwen rembuge. Aku ke wis ping 4 ngaji nang kene iki. Mulai kenal karo aku lak ya gampang rembug karepe. Emboso kula medun saking mobil jebul mboten kena. Tangane sing tengen drijine ndulek-ndulek wajah kula. Sing kiwa metenten karo bengak-bengok matane ngantek ping 4 ta itu. Jadi moto loro ki dunekke ping 4. Jadi sijine oleh loro. Mulane langsung denger-denger ana mursid toreko. Terus disanjung-sanjung kaya ngono kok rasuwe dimatak-matake wedokan sisan. Wis urip wis ngene iki, bar muizu ya kena al-mudillu. Kula meneng tak rembug, mbok bilih purun tak paringi arta bu kagem petekan, saya jengkel. Ora butuh duit. Kowe iki supirmu kan ora percitatan. Kula sadar terus mlebu mobil angen-angen. Padu kok karo wong wadon. Ora bakal menang, Pak. Napa sebabe jebul ana setan sing tugase tukang rewangi wong wadon padu enten. Jenenge setan Dasim. Setan sinten? Mula bapak-bapak nek dong garwa sampeyan cerewet aja dilawan. Sampeyan mesti kalah, Pak. Iki duwe perewangan. Buktekno, sampeyan sak kecap. Mbok kono kelak 17 kecap. Leres kae dekengane pusat. Kenang apa setan kok seneng belani wong wadon nek padu karo bojone, hasilnya gede. Siji, wong wadon kuwi terus wani karo sing lanang, cetha adoh suwargane. Ayyumam ra'atin matat wa zaujuha an radin dakhalatil jannah. Matine wong wadon iso mlebu swarga ketiban ridane wong lanang. Ridane Allah terhadap wong wadon digantungke karo ridane bapakne. Krungu ora? Aku nek ndang cerita kene iki wong lanang iki do manduk. Karo ana sing batin setuju. Ana sing muni masuk nek iki. Ana sing karo mangkel kaya bojone galak modiar kowe saiki. Loro hasilnya gede, Pak. Wong lanang kuwi rek gagau simbar jojo. Nek perlu brengose nylepreng kaya Gatot, disentak bojo wadon, tetep klumbruk ilang gabite. Wes sing lenggah ning arepe lho, Pak Kon, saka Koramil, saka kepolisian nek dong ngene iki lak gagah ta kuwi. Iki engko kundur kok sentak garwane, menceng kabeh kupluke. Wingi aku ngaji karo Pak Bupati Temanggung, Pak Agus, bar kuwi karo Pak Damar, Pak Wali Kota Magelang. Ya do tak omongi, iki bupati, iki wali kota rek gagal kaya ngopo, sentak sing wadon, ucul kupluke. Bu, sampeyan nek do weruh kula ngeten iki lak gagah kaya manuk alap-alap leres. Tapi iki aku engko bali saka kene kok disentak nyaine. Dadi manuk emprit tak kadane. Aja kodho-kodho. Ora kiai, ora polisi, ora tentara, ora bupati. Sentak garwane wis tetep ilang gapite, mingkup kabeh dadi. Muga-muga ibu-ibu sing do nang kene iki
oleh ridane bapakne. Allahumma pun sekawan niki dangen-angen senjatane akal mudawwamatul fikri as-sofi. Saurunge kula tutup, kula baleni saka ngarep. Iki bocah nek ngantek ora ngaji napa meneh teng zaman sakniki jelas kalah karo sifat telu sing nemplek nanggon menungso. Sabuiyah satu galak, senengane adawah wal ghadab ming erek muring-muring, loro bahimiyah ya kuwi ngedirke kesenengane, telu syaitoniyah sing sok memadukan antarane syahwat karo muring. Iki ming sing iso ngalahke robaniyah akal ning nalika akal duwe telu. Senjatane akal ming ilmu, loro hikmah, telu tafakur, mudawwamatul fikri as-sofi. Pikirane kerep digawe angen angen. Sing dangen-angen pinten sekawan. Iki kesimpulane. Siji nikmat, loro nikmah, telu af'alillah, papat asmaillah. Mugi-mugi niki lare-lare bener-bener dadi cah sing solih-solihah, iso mlakune ati besok dadi minal muqor Robin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hamdan yafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ja'al hadzal ma'had ma'hadan mubarakan ma'muran binur kasratat talamid wa talamid bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al talamida wa talamida di hadzal ma'had min ahli al-Qur'an, min ahli al-ilm, min ahli al-amal, min ahli al-khair, ahli al-istiqamah. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kila langkung papunten. Akhirul qawli. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.